Emang nek kagemayem tentrem banget ya pikiran. Tentrem banget mawine disawer bareng ya ramane. Sagem jelem. Aku nek ngrungokno kaki rasane kok adem. Adem, Dik. Lenggere loro. Mawi seger-seger. Iya. Musim muda. Iya, laris enak banget. Ngomongan aja. Seler. Sampun Pak Kayu. Nyuwun sewu sampun Pak Kaji. Napa namung setunggal 50.000 larang temen. Iku nek tombak kaset tansah sedoso kaset. Nah niki carane payu. Lagune grup Calung Godril ke laris. Selagu 50.000 jal bareng bolet ngendi? Ya ana wong pira sing pada Lagi ngerti meneh wong 150 ya sugih juragane. ora sugih. Kepriben? Si kembang ledes. Sing nembang ledes. Nika nang pamondhot apa dos pundi? Nggih, menika pamundhutipun saking mamahipun Mbak Ita. Nggih. Sambel kemangi, Mas. Sambel kemangi. Nggih. Mungkin dipun lajengaken. Nggih. Nggih niki kagem ramarisan. Ramarisan niki dikirimi lagu kan anak wadon. En mangan sambel ya pedes. Ada wong kangenane kuwi. Nggih, kali kereta Malang. Iyalah, niku. Kadawang. Nggih. Niku ampun minggir-minggir.